Dadi Abi Darda uripe teng Sam. Nah, Salman karuan. Kula nate teng sareane Salman Al Farisi. Salman niku sareane cara sakniki mun nderek Israel. Dari kan Israel, Libanon, Syria, kabeh namine apa? Syam. Ya, nah sakniki jelas Salman itu daerah Israel. Istilahnya cara teritorial wilayah disebut wilayah apa? Israel. Terus eling-eling ya, terus angker dawuh Syam nggih napa? Dawuh Syam riyen yang lebokno Libanon, Palestina, Israel, Syria iku kabeh riyen apa? Syam. Nah, misalnya Nabi moro Syam, iku ya moro kawasan apa? Bethlehem, kawasan Masjid Aqsa, kawasan macam-macam. Kok tempat lahir Isa, iku nak cara Islam yo sakral. Wong Isa iku gak tahu di statusno Islam sebagai pembawa Trinitas. Paham ya? Isa tetap Abdullah wa Rasuluh. Jadi misalnya Nabi marani Nabi Isa ya ora ono masalah. Mulane ketemu Rahibu Bukhaira, mergo ning kono ana pohon sing khusus didiami Nabi dan ada reaksi khusus. Abu Khairah roe ning kono. Niku teng Jericho itu kota tertua teng Palestina. Nah, saya pernah di pohon itu. Nah, pohon itu aku pas rono ono film dokumenter sing gawe wong Kristen. Manjen negara 3 agama ya. Ini ku Yahudi, Kristen, Islam. Yes ngono pangeran kersane. Dadi intine kono niku kabeh jenenge Sam. Dadi angger-anggere tarikh jenenge Sam, misale Nabi pinarak di pohon itu. Ya Nabi tentu nganggep iku ya Abdullah wa Rasuluh nak Isa. Paham ya? Nak sing wong Kristen darani Isa iku pembawa faham itu. Ya nak Islam ya ora masalah, wong Islam ya Islam niku. Islam nggih. Islam. Iku waktu gale wong Yahudi darani Isa ibnu Zina. Paham ya, wong Kristen darani Ibnu Wah. Wong Islam tetap konsisten Abdullah wa Rasul. Jadi saiki wong dol liberal gak iso ngaji ketika Umar moro Bethlehem dianggap ekor utawa toleransi agama. Ya ora ono hubungane ngono. Nek dene rono ya rono wae, mergo nganggep Isa Abdullah wa Rasul, ora ono hubungan dukung mendukung. Paham ya, dadi kependo. Dadi yes ngono. Dadi Nabi dhisik ya istilah Quran ketika Nabi dolan ning kawasan Bethlehem, ning kawasan Yerusalem, ya ora dianggap iku kota Kristen, ya Al-Ardil Muqaddas. Bahasa kita seperti itu. Soal praktek di lapangan seperti itu seon akhir seon akhir. Eling-eling. Iku tunggale perasaane wong Israel darane Masjid Aqsa wilayah Israel. Tapi nak kowe rono ya anggap ae Masjid Aqsa wae Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman. Meskipun wong Israel muni di wilayah Israel. Mulane iku masalah secara fikih. Banyak ulama Mesir, termasuk saya pernah ditegur orang, itu nganggep mau Masjid Aqsa itu haram. Alasannya butuh visa, no? Dan visa yang bisa mengeluarkan ke Masjid Aqsa itu hanya negara Israel. Berarti kena butuh visa Israel dianggap mengesahkan berdirinya negara Israel. Maka sebagian ulama Mesir berfatwa moro Masjid Aqsa itu haram. Alasannya apa? Harus pakai visa Israel. Berarti kue ikrar terhadap eksistensi negara Israel. Tapi fatwa itu kalau pernah ditegur ketika perjalanan ke Israel, ketemu ulama-ulama Mesir. Tapi ulama Mesir sing haram no ya rono. Yo ketemu aku. Tak takoki lha jenengan kok teko. Kira-kira alasane dekne iku dikandani mbek Imam Masjid Aqsa. Kula termasuk ikut ketemu. Kula gadah foto banyak dengan Imam Masjid Aqsa. Masjid Aqsa itu akan selalu milik orang Islam selagi banyak pengunjung atau wisatawan muslim datang ke sana, terutama yang dari dunia global. Dari dunia apa? Misalnya dari Arab Saudi, dari Indonesia, dari Malaysia. Mereka dengan banyaknya datang wisatawan, itu wong Yahudi wedi ape ngrebut, mereka disorot internasional. Tapi nak wong Islam wis ora rono, dianggap sing nguasai mau Palestina, dicaplok ora ono peduli. Akhirnya ulama-ulama Mesir rubah mergo dikandani. Jadi ini punya eksistensi itu selagi wisatawan muslim dunia kerso ke sana. Akhirnya terus jadi milik internasional. Kok aku ning kono ketemu wong Belanda, wong Inggris, wong muslim rono. Kan terus kok diawasi wong sak donya apa? Diawasi. Tapi kena rono gelem ra gelem kudu nganggo visa. Israel karena sing wis naisen resmi ku Israel kan yo ribet nek wis.
Paham ya, dadi nek ana nabi rawuh teng daerah-daerah ngene iku wis ora kok rawuh ning daerah Kristen ya rawuh ning Sam. Paham ya, rawuh teng Sam. Senajan to ning kono iku jenenge ana Bethlehem. Masa Bethlehem terus jeneng sing swakral ya ora tulisane Baitul Lahmin tulisane Arab ya. Tulisane Arab iku Baitul Lahmin. Dadi dulu iku daerah untuk apa daerah komunitas yang tinggal daging Baitul Lahmin terus di Bethlehem itu sawangane barang dulu Arabnya kan di sana ditulis pakai bahasa Arab jadi di sana itu langsung ada tulisan 3 bahasa Ibrani, bahasa Arab, bahasa Inggris jadi harus Bethlehem ya Baitul Lahmin Yusra keren plus yo terus rapi-rapi ya nah, pemerintahan Israel itu yo nabi makomnya sahabat itu nak bahasa yo sakral misalnya Dorihun limi'ati sohabin ashabi Rasulillah matu hina fatahu al-Quds jadi nak darah ini Dori itu bahasa kehormatan kuburan ini kuburan 500 sahabat sing matu yauma fathil Qudsiyah kangka pundut ketika membebaskan tanah Quds itu tulis minas salibin sangka wasukan salib jadi dene nak nulis ya islami jadi ribet gitu kalau nanti sholat tenggene masjid tengah-tengah Israel ya itu masjid opo jadi ya karena tadi sudah diputuskan PBB itu negara 3 agama jadi eling-eling ya dadi nak Kanjeng Nabi atau Sayyidina Umar atau sahabat rawuh teng Bethlehem atau rawuh ojo istilahno Bethlehem rawuh ning rawuh ning Sam iku jenenge al-ardil muqaddasa mergo Nabi Isa bagi kita ya wong suci tapi Abdullah wa rasuluh Maryam ya Maryamul Azra ya amatullah sing nah ketika itu identik dengan negara Kristiani seakan-akan kita ke sana iku moro negara Kristiani ya ora ono hubungane ngono ketika sahabat moro rono iku ya moro al-ardil muqaddasa paham to sing kula maksud dadi ora koyo sing ditafsiri wong liberal berarti sahabat ngakui sistem itu ndak ada hubungannya paham ya dadi wis pokoke ngono ya aja sampai salah paham ya jadi kono iku kabeh dhisik istilahnya apa al-ardil muqaddas senajan to ya prakteke ya dinggoni wong macam-macam terus wonten wilayah sing dinggoni Kristen ana wilayah sing dinggoni napa Yahudi tapi ketika Nabi Isra Mi'raj itu kan mesti nglewati kawasan-kawasan niku ya istilah Nabi tetep moro Asarul Anbiya piye-piye daerah kono iku Asarul Anbiya senajan to ya saiki dienggo wong macem dienggo wong Kristen dienggo wong Yahudi dienggo macem tapi tetep kono iku jenenge Asarul Anbiya kula nate mriku ya nangis tenan ya lucu kadang Islam ngono sing ape tahlilan niku lucu kene iku roh makome Nabi Musa ku ape tahlilan dorong NU sampai tahlilan wis go majmuk sarip teko rabi Yahudi melok tahlilan kono jajar sing sitok maca kula nate teng makome Nabi Musa sing rombongan bis kebetulan ono rombongan wong Malaysia dipimpin Kiai Rodo NU dadi tahlilan wong Malaysia sak bis tahlilan cucu kono rombongan wong Yahudi ya tahlilan ngono kalimate beda muga cara wong Islam Nabi Musa ya keren cara wong Yahudi yo kowe keren mesti ditampa sing ndi wong kere ngono lha kene sebagai wong alim terus bingung piye ya karena memang negara 3 agama. Jadi ya ngono wis pangeran ngersakno. Ya dadi eling-eling ya. Dadi nek ana nabi, sahabat, ulama rawuh ning kawasan kono kudu mbok basana rawuh ning al-ardil muqaddasa. Ora perlu mbok istilahno rawuh sing ning daerah basis ngene-ngene ora usah. Kau pancen hakikate kabeh al-ardul muqaddasah. Meskipun saiki kecelok ana Bethlehem, ana Zionis, ana macam-macam. Iku ora mok perkara aridi, barang salah iku ora perkara napa? Aridi. Tetep statuse indawah iku al-ardil muqaddasah. Lah ya Nabi Aryan nate Mi'raj Isra ora liwat putih Baitul Maqdis. Ya wis ngliwati daerah macam-macam. Napa? Daerah termasuk Nabi ketika umur 12 tahun ketemu Rahibu Bukhaira mungkin itu yang daerah-daerah sing saiki dadi daerah sing macam-macam tapi ngitung ora usah ngono pokoke Nabi liwat teng al-ardil apa muqaddasah iku ismun sing hakikiyun soal kok ana macam-macam iku barang sing aridi napa barang sing aridi. Mulane cara Sayyid Abdurrahman Al-Masyhur ketika ditanya
Bagaimana hukumnya Betawi atau Ardi Jawa? Ya Darussalam, apa? Darussalam. Ketika ditanya zaman itu Indonesia dikuasai Belanda. Ketika ada pertanyaan itu pemerintah Indonesia itu Hindia. Terus ditanya, tapi pemerintahnya sekarang Hindia Belanda ya Habib, sing aran Buya Tun Starsidin. Iku amrun tore itu barang sing anyar teko. Tapi Indonesia itu kulturnya, masyarakatnya tetap Islam. Nah Indonesia tetap Darussalam. Kok ya riyen ana wali songo, ana pemerintahan Islam. Soal akhirnya pas pertanyaan itu datang, Indonesia pas posisi kalah. Artinya pemerintahnya Hindia Belanda. Itu sesuatu yang baru. Sesuatu yang baru tidak boleh kamu akui. Kalau kamu akui berarti kayak kalah. Misalnya ini, kowe dadi ulama Yaman terus ditakoki, bagaimana pemerintahan Indonesia? Hindia Belanda berarti pemerintahannya kafir. Berarti kayak ngekrori syaukatul kafir. Mendingan ra usah ngakoni tetap iku Indonesiin, iku Darussalam. Dan soalnya penjajah, iku barang anyar teko. Podo kita ngistilahkan Bethlehem, Ariha, Yuhan, iku yus daerah Al-Ardil Muqaddasah. Soalnya barang anyar sing teko, iku ya anyar teko, ora usah merubah identitas. Paham ya, eling-eling ya, ben iki masalah fikih. Nah, merubah identitas sak penak. Misalnya ngene, kowe dadi bumi Bethlehem. Terus ana wong takok ning ulama, iku bumi Bethlehem apa bumi kekafiran, bumi kafir. Berarti malah kowe ngengkakui, atok tetep darani Ardil Muqaddasah sing saiki disalah gunakan. Paham ya, dadi ben tetep konsisten apa ben tetep. Mulane para nabi ya tetep liwat ning Ardil Muqaddasah wong butuhe pangeran niku. Apa kersane pangeran niku tetep kabeh istilah Al-Ardil. Ya sudah titik. Nama-nama yang lain itu barang anyar teko. Ya sama ketika Indonesia dipimpin Hindia Belanda, kita tetap ngomong kita ini orang Indonesia. Ya dipimpin orang Indonesia. Meskipun pas birokrasi Hindia Belanda. Ya orang Hindia Belanda yang berdiri di NU butuh legalitas cek nganggu pemerintahan apa? Hindia Belanda. Ya masalah-masalah sing angel. Mulane Nabi Isa tetap dipuji pangeran. Ora iso misalnya terus Quran ngene, ojo muji Isa, itu kan orang sudah dipertuhankan orang Kristen. Lha iku amrun torek, barang sing anyar teko, tetep status Isa Abdullah wa Rasulullah. Juga man salah awas kena salah neraka. Kowe ora oleh terus usul pangeran, Gusti, meskipun Isa orang baik jangan puji, ini kan sudah simbol kekristenan. Pangeran kok mbok warai bocah ora karo-karuan. Ya ora, Allah tetap ngendikan sesuai hakikat. Nak Isa iku Abdullah wa Rasulullah. Senajan to saiki dekne iku didadekno simbol Yesus misalnya ora penting. Maksudnya iku kesalahan yang mereka ciptakan. Tapi ora oleh ngrubah status Isa Abdullah wa Rasulullah. Isa tetap muwahhid, tetap Abdullah, tetap Nabiyullah. Senajan to dipakai mereka. Paham kok kita darani Sarah itu sapa ya? Sarah itu imro'atu Ibrahim wong salihah, wong apik, wong garwane Nabi Ibrahim sing lahirno Ishak. Lah saiki wong Islam rawani jenakno anake Sarah, sing wani jenakno Sarah iku non muslim. Sing sama nak delok ning Israel ning Amerika wong wayu-wayu jenenge Sarah. Ya tapi tetep darani Sarah ya wong salihah, dipakai mereka. Tapi tetep Sarah itu zaujatu Ibrahim wong salihah. Kowe nganggo jeneng iku ya oleh. Ya masalah kayak nganggo jeneng iku terus anak Sarah welek pesek. Sing turunan Yahudi jenenge Sarah. Wahyu. Lah iku sing mari ra ikhlas iku. Ya wis kira anak wis. Serayu jenenge Karti atau sapa wae ribet kan. Sarah kok ngono, Sarah ning Israel ora ngono kan terus ribet. Ya bodoh Ibrahim yang ngono. Ibrahim tetap bapak tauhid. Paham napa? Meskipun orang barat pakai Brahman, Abraham, paham ya? Jadi jeneng-jeneng sing milik non muslim. Ya bodoh Adam, Nabi Adam ya ahli tauhid Nabi. Tapi ning Inggris ya akeh jeneng Adam Smith, Adam non muslim. Lha iku ora oleh ngrubah status hakikat. Ya ora usah. Paham ya? Jadi wong iku nganggo status hakikat sing dikersano Allah ambek Rasul. Nah niki nak muni piye? Rasulullah nanti tindak teng Al-Ardil Muqaddasah. Senajan to hunaka Bethlehem, wa hunaka kata wa kata. Tapi iki ora dadi status. Paham ya? Kaya Nabi tetap hormat Nabi Isa, tapi Isa sebagai Abdullah wa Rasulullah. Ora Isa sebagai simbol yang disalahgunakan kekafiran. Dong ya. Mulane ngaji bentong omen fanatik ora ngaji ribet. Sing lunak ribet, sing fanatik ribet. Mulane ngaji. Mulane khatam
kitab pirang-pirang lagi debat. Tapi aku yakin nek khatam ora debat dhewe, aku pinter dhewe wis ora uring-uringan mergo iso ngaji napa. Utawa terus atine apik, go bareng maca kitab angel jebule timbang ribet. Aduh ngakoni wong liya timbang maca dhewe apa ribet to. Abdullah bin Abi Zakaria Al-Khuzai radhiyallahu anhu, Abu Yahya Asy-Syami Al-Faqih mufti Syam, rawa Nabi Darda wa Salman mursalan. Qala Abu Zar'ah rahimahullah lam yalqa ahadan minas sahabah wa anhu qol ma habistu ora tau nyimpen ingsun dinar ing dinar wala dirhaman wala staro itu syai'an wala bituhu faqat. Dadi wonten wong sufi cara berpikir aku ora tau di dinar, ora tau di dirham, ora tau tuku, ora tau wadon. Dadi cara iki uripe wong sufi tenan. Jadi kamane urip ning desa duwe kangkung, tandur kangkung, mangane kangkung. Kok tandur jagung ya mangane ya ora tau didol, ya ora tau tuku, ya ora tau duwe dhuwit. Sok urip iku sampe pangeran tok. Ya jajal ya kowe mulai kok nak duwe sawah mburi omah. Ya tanduri apa? Jagung, kacang panjang. Engko wis angger lesu ya mangan jagung mek kacang panjang. Engko wayahe ana rendengan ya iseni lele 4 ta 5. Wis engko mangan iku jedol. Lah nek terus lele akeh ra kepikiran ngedol. Lah nek mau 4 tak dipangan dhewe. Ya sono engko nek wae kering tanduri jagung, wae akeh udan ya tanduri lele. Soale mangan wis bariku mangan wis. Wis urip kuwi. Urip to? Ya sejajal ya. Jajal ben koyo Abdullah bin Abi Zakaria habis tu dinaron wala dirhaman wala staratu syai'an wala bi'tuhu. Ya jajal ya. Kau satu sih 2 minggu ya. Kowe 2 minggu ora transaksi kuat to. Bae santri kira-kira lah. Gatel ya. Wis ah dicukupi lah ora iso to. Wong iso. Wis 2 dina. 2 dina kowe ning omah mangan cukup, ngembe cukup. Iku nek gak ana transaksi tuku koyo gatel. Paling gak tuku kuota. Aduh ribet iki. Ya, ben dadi wong alim iku aja sering apa transaksi. Mergo ribet. Imam Bukhari ora tau tuku barang kecuali ngongkon wong. Mergo ribet. Jadi Imam Bukhari, aku nak ro wong ngenyang ro pu sirahe wis ngelu. Dadi ngene. Kula mboten nate ngenyang. Kula sering teng pasar ngoten. Wis ngelu. Ngono dhuwit gue mesti cukup ya, gak ribet. Nah, gue kudu ngenyang gak cukup tenan. Jadi ono ulama sing modele ngono ya, ma habis tu dinaron wala dirhaman wala staratu syai'an wala bitu. Aku ora bar tuku apa susuke diitung pas ta ora. Ngono kok dadi wong alim piye? Bendina ribet ngitung apa susuk. Bareng bar diitung kekuatan ini sampai berapa hari lho. Ngono kok. Aduh, ngono kok dadi wong alim piye ribet ya, Wah. Qala Muslim bin Ziyad kana lahu ikhwatun yakuna di keluarga sing nyukupi mata sanatatis asyrata wa mi'ah. Sulaiman bin Musa al-Umawi maulahum ad-Dimashqi radhiyallahu al-Asdaqul Faqih. Iku Asdaq wong sing ngendikane napa supaya ngendikane tegas al-Faqih. Asli manane bentuk lisan tapi walhasil wong sing ngendikane lantang al-Faqih rawa anwa istilah wa ghairihi. Tufiya sanatatis asyra wa mi'ah. Nafi' maula Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Asofa mekenani hu ing Nafi' sapa maula min sabti dailam fa'allama mongko mulang sapa Abdullah bin Umar hu ing Nafi' wa hadzabahu sami aminu wa min Abi Hurairah wa Aisyah bi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhum wa khairihim wa kana lan ana sapa Nafi' ana iku min a'lami fuqaha il-Madinah saking alim-alime ahli fikih Madinah wa huwa niki sing sering diceritakno Mbah Mun wa huwa ta Nafi' iku ahadu rijalis salsalati dhahabiyah. Iki sanad kula saking Mbah Mun saking guru-guru kebanggaane sanad wis mata rantai emas napa mata rantai emas. Jadi Mbah Mun masyhur, Mbah Mun bangga banget nak ana asil sila adabiyah. Kula nanti disukani kitabe terus kitab-kitab sing sanad khusus sanad adzahabi, sanad sing berkelas apa emas. Mulane disebut ngene ahadu rijalis salsalah adzahabiyah allati kang qala kang dawuh sapa Al-Bukhari Imam Bukhari rahimahullah fiha as-sahul asanid Malik an-Nafi' an Ibnu Umar. Iku jenenge apa? As-salsalah adz-dzhabiyah atau as-silsilah adz-dzhabiyah sami apa as-silsilah napa? Adz-dzhabiyah. Jadi as-silsilah adz-dzhabiyah adalah apa? Malik an-Nafi' an Ibnu Umar. Jadi carane ngaten, wae silsilah adz-dzhabiyah gini ya. Misalnya satu topkoh itu orang 10, saya ulang lagi ya, satu topkoh itu orang 10. Itu hanya ngambil a'lahum yang paling kelas tinggi baik secara hafalan maupun kesolehan. Jadi misalnya kok ngene,
kamu ngambil muridnya Mbah Mun yang terbaik. Terus ngambil santri Lirboyo muridnya Mbah Karim ya Mbah Mun yang terbaik. Nah nanti Mbah Karim dari Syekhona Khalil yang ngambil Mbah Karim yang terbaik. Jadi itu jenis apa? Dhabi. Jadi ngambil yang kelas terbaik. Jadi misalnya ada orang 10 itu adil. Paham ya? Terus kamu ketika merawikan dari orang sebelumnya ngambil orang yang terbaik. Nah, Imam Bukhari itu sering gitu ngambil kelas terbaik. Jadi kemana misalnya Mbah Mun dari Sayyid Alawi, kelas terbaik zaman itu misalnya Sayyid Salim Asyatiri, Mbah Mun. Nah, terus guri-guri ono sing rontok mondo ambek macam-macam. Terus moes ono sing rontok maklaran kaji. Lah iki ora mlebu sing rontok senajan to ya mutasil. Misalnya murid Sayyid Muhammad jupuk sing paling serius belajar, paling soleh. Tokoh kedua rapati dijupuk, ketiga ambek sing kerja, kadang-kadang ngaji. Lah iki kan yo mubasyarah tapi kan gak pati meyakinkan. Kok angger musim mutawif ya libur ngene kan gak pati ngaji kan. Beda nak sing iki kan mbok wayahe bisnis lah tetep ngaji. Paham ya niku jenenge napa silsilah napa adzabiyah. Dadi niku padha-padha sanad ana sing kelas emas wa ahadu rijalis silsilah adzabiyah allati qala al-Bukhari rahimahullah fiha as-silsilah bi as-sahul asanid utawi luwih sahih sanad ku Malik An-Nafi' an Ibni Umar. Jadi jenenge apa? As-silsilah az-zahabiyah. Mata sanata isrina wal naktasir lan becik ngringkes sapa kita ala haula isadat ing atase mengkono-mengkono tuan-tuan fikih. Jadi sadat mriki mboten bakas sayyid dengan arti turunannya Nabi tapi napa tuan-tuan fikih karena tadi yang disebut ada maula, ada budak, ada macam-macam. Jadi sadat mriki mboten jamae sayyid dengan makna napa putune Kanjeng Nabi tapi napa tuan-tuan fikih atau orang-orang yang kredibilitas dalam fikih. Wal naktasiran becik ngringkes kita ala haula isadat ing atase mengkono-mengkono wong sing dipertuan dalam ilmu fikih. Fa innahu mongkon sak temene haula isadat iku asyaruman. Iku luweh kuncara-kuncarane wong kana kang ana sapa man ana iku fi asri sihori sahabati ing dalam masa sihori sahabat. Makanya yang kita bicarakan semua kemarin adalah periode tabi'in. Karena menangis sihori sahabat napa? Menangis sihori sahabat bahkan sebagian ana sing menangi al-khulafaur rasyidin. Ani ngarep ingsun akhirul qarnil awal yang akhir kurun awal minal muftin sing boro-boro sing ahli fatwa al-mustahidin si istihad kabeh al-masyhurin kang masyhur kabeh bil fikih lan fikih fil Hijaz hingga Hijaz itu Mekah Madinah Tihamah wal Irak lan Irak wasam lan Sam wa Misra ya samau meliputi napa Libanon Syria Palestina Israel iku kabeh wa Misra lan Mesir wal Yaman lan Yaman wa Afrika lan Afrika. Alladzina rupane wong akeh tajibu kang metuki sira asma'uhum asmane wong akeh ghaliban fi kutubil khilafiyat ing dalam kitab bangsa khilafiyah. Jadi intine dawuh Said Muhammad misale ana qala Nafi' wa qala Abdullah bin Yazid wa qala Ismail bin Ubaid iku nama-nama keren senajan kowe jarang dengar karena itu nama-nama sing padha metuki sahabat. Aja kok kowe takok Nafi' iku sapa disebut-sebut. Kadang-kadang santri yo lucu. Imam Syafi'i mek Imam Nafi' iku koyo kondang Imam Syafi'i, malah takok, Nafi' iku sapa? Padahal Imam Syafi'i alime ngono iku saknate tok Imam. Kadang yo pidol wong. Kulo nate tangklet tiyang. Sapa nek Gus Mujahid kok amen ning tafsir Munir Mujahid. Mergo dekne iku rapati roh Mujahid, dianggep Mujahid tanggane ngono. Nah ning ilmu tafsir paling terkenal Mujahid murid Abdul bin Abbas. Jadi neng tafsir qala Syafi'i be kula Mujahid itu keren Mujahid. Mergo Mujahid itu murid Ibnu Abbas. Tapi kan cara santri kan terkenal Imam Syafi'i. Dong ya. Jadi maksudnya Said Muhammad itu ben kowe roh nama-nama itu nama keren. Mergo rata-rata itu adrokus sahabat. Mereka semua orang yang menemukan sahabat. Jadi nak khilaf gua harus kamu dengar. Mergo wong sing tau ngaji kok Hasan Basri saya pernah ngaji 500 sahabat, saya pernah ngaji 100 sahabat. Ngono keren. Terus dimusuhi wong sing wis qarnul rabi', qarnul khamis sing bahkan sama sekali enggak metuhi sahabat. Mulane dawuh Said Muhammad, orang-orang itu harus kamu hormati mereka alladzina tajidu asma'ahum ghaliban fi kutubil khilafiyat. Muhammad zakartu semangsane nyebut sapa ingsun masalatan ing masalah utawa Muhammad zikirat semangsane disebut apa masalatun masalah min masailil khilaf. Orang-orang yang saya sebutkan tadi adalah orang-orang hebat yang setiap perdebatan fikih pasti orang-orang itu disebut karena apa kredibilitas ilmiahnya dan sanadnya karena rata-rata mentuki bahwa mi'atan minas sahabah bahkan sing khamsa mi'atin minas sahabah